Astabrata yang nek kepanjangannya ngerti gak? Apa? Aku sayang Birgita Ayu. Ha, tenan. Piye Astabrata? Aku sayang Birgita Ayu, pas toh? Saman effortmu apa? Effortmu apa? Gareng laras ya apa? Serat ayu, Mas, gareng laras sih. Grupnya jenenge apa, Mbak Bir? Gareng laras. Ngawur. Lah, Aku ndek grup dhewe. apa? Madya Palastro. Madya, malam ini kita dipertemukan atas ridho Tuhan Yang Maha Esa. Alhamdulillah ora nyono ora ngira kaya wong ngipi. Iso pinanggih warga ageng ing Laladan pundi niki wau? Weru kalih Bulak Mojo. Weru kalih Bulak Mojo desane Weru Dusune Weru kalih Bulak Mojo sing kagungan damel. Oh ngoten. Heeh. Desane klebu Weru Ngotok. Weru ngotok. Nggih alhamdulillah. Nimbali nuhoni dawuh panjenenganipun Pak Kepala Desa Pak Yudi Santoso nggih. Niku kepala kelurahane Pak gitu. Kelurahan, Ketua nggih. panitia niku Pak Sucitro ingkang dados lantaran kula lan panjenengan saged sowan mriki Mas. Matur nuwun Pak Ya. Sucitro dan kawan-kawan. Ya. Ujube bengi niki sedekah bumi utawa merti dusun. Nggih, Mas. Derek dawuhipun para spina, para sepuh wong urip sing apik kuwi sing gelem nguri-uri budaya lan gelem ngakoni adat istiadat. Leres. Mergo awake dhewe kinudrat urip ing tanah Jawa, kudu gelem nyukuri nikmating urip, nyatane yo gelem nglakoni apa sing dadi perintahing Gusti. Amin. Nek ya awake Rabbal dhewe alamin. mbok menawa ora dititahke urip ning Jawa, tak kira ya ora enek merti desa. Oh, ngono ya Mas. Lah ya ngono to Mas. Heeh, awake dhewe dadi wong Jawa, mula ana acara kaya bengi iki. Mula ana acara kaya bengi iki. Mula nek ana sing nganggep kok kowe musyrik tak kira kleru tur ora bener. Oh, nek ana sing nganggep. Nek ana sing nganggep kaya ngono kuwi mbok menawa kurang pas. Mergo iki wis perintahing Gusti Allah wong urip kon nyukuri nikmate urip. Nyatane awake dhewe manggon ning tanah Jawa, nikmate urip ya ngene iki syukurana. Coba mbiyen nek awake dhewe ora urip ning tanah Jawa, upama diuripke ning Australia apa ning Amerika mesti ya ora ana adat budaya sing kaya ngene. Ora ana wayang, ora ana merti dusun. Lah mula niku, mula nek ana pagelaran sing kaya ngene iki suatu kebanggaan bagi kita bisa mensyukuri nikmati Gusti Allah. Ngono ya Mas Gareng ya. Iki omonge mbahku kok nek mbuh yo mbuh ora wirane. Wah. Oh, ngaturke panuwun. Nek manuwun estu matur nuwun. Luar biasa penontonnya Mas. Penonton Masya Hebat, Allah. luar biasa. Jenengan nak nggih pun nggih pernah to teng Nganjuk. Mbon, Luar nate. biasa. Ternyatane penonton Nganjuk niku tolok ukur penonton wayang. Barometer penonton wayang. Barometer penonton wayang. Tur malih Mas Dalang. Nggih. Dasaripun niki karawitanipun Astabrata leres nggih. Paguyuban Astabrata niki Nggih. paguyuban terbaik nomor 2. Nggih, tolok ukur. Barometer, ngisore condong raos, Mas. Hah? Ngisore condong raos. Walah condong. Mosok to? Heeh. Lho, kuwi nomor 1. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mas aku. Dadi iki kanca-kanca cedak banget lho karo Gusti Allah. Oh ngono ya. Luar Ning biasa. tenan Mas, banget bombong rasane ngati atase wong dusun wong desa iso sowan silaturahmi ning kutha Nganjuk. Nek jenengan teng mriki lumrah wong jenengan asline kene. Jenengan daleme saka kene pirang kilo? Wah, lah karing glinding Mas, nggonku jalan Mas Trip kono. Ciduk berarti ya? Ciduk banget no. Ngene iki dirego larang, Pak. Nggih. Ngono kuwi ya. Upama nek larange sithik nek aku ngono 5 jam, Pak. Lah nek karek glundung iki lho. Heeh. Jenengan mau mriki ya wis ping pindho. Ping pindho. Sing sepisan tahun kepungkur. Terus iki baleni ping pindho. Ping pindho sowan rene. Mang catet Pak panitia. Dawuhipun Mas Akbar Wapas Jagungan teng mriku insyaallah yang ketiga gratis. Sik, kapan aku muni ngono kapan? Nggih Pak, nggih wau teng mriku lho, teng ngen Mas Anggrah lho. Ora yo, masa aku ngomong ping 3 gratis. Kowe aja tumbak cucukan. Rombonganku wong pirang-pirang. Karone lho Mas, wong urip kuwi kudu duwe prinsip apa meneh seniman. Seni kuwi nek dituku larang ning nek dijaluk wehno. Lho bener. Lah bener ora? Bener. Tahun ngarep jaluk mawon Pak nggih, ampun dituku. Sik to, sik. Aku yo ora muni ngono, aku ora ngrumangsane ora kandha kaya ngono lho. Mosok to? Ora, lha kapan aku muni ngono, Mong? Iki wis jagakno panitia lho Mas. Lho. Sing ngomong nek kowe dhewe lho, rombonganku wong pirang-pirang iso ngomong gratis-gratis dijaluk wae. Apa arep merongos kanca-kanca? Budal dhewe ora bayaran ngono. Tak tanggungi aku Mas. Oh, lagi. Tak tanggungi aku nek gur perkara dhuwit ya hal-halah. Aku ki anake dhuwit putune bondo buyute bang. Sugih-sugih wong sak pro dadi ya iki aku. Loh, Mas Gareng. Alah hotel pirang-pirang. Heeh.
Kanca-kanca nek dolan paling ning Nganjuk, Ciduk, ning Medion apa ning Batu Malang, aku nek dolan ning Amerika, Mas. Lho. Alah aku nek nyadus ning Perancis entuk ku salin katokane ning Inggris kok. Lho. Saking wong sugih, Mas. Aduse ning ndi? Perancis, Nek katokan. Inggris. Lho. Lah Prancis ning Inggris apa ora kuntal kantul? Ora iso. Lho, lah kok Tutupi ciduk kok. masa rumangsaku wong sugih jare mbok tanggung. Mbok tanggung. Ora apa-apa, Mas. Ning sing elek mung siji, Mas. Apa kuwi? Hobiku Oh, hobimu apa, Mas? ngapusi. Lah ngono kok dibanggake ngono kok disombongke iki lho. Iki boleh ngomongnya juga ngapusi. Iki uga perkenalan nek aku tahun kepungkur nak pun nate sowan mriki to, Mas. Nggih, leres. Nggih, nek niki panjenengan Mas Gareng perdana. Perdana Tidak soal ada mriki. salahnya, tidak ada dosanya jika jenengan mengenalkan diri. Leres, Namanya Mas. siapa, rumahnya dari mana, Oke, statusnya apa, Oke, menempuh pendidikan apa. Oke, siap. Saurono. Oke, nggih. Derek tepang Gladiwano. Orang bilang tak kenal pun disekseni para warga ing laladan weru lan pundi mau Bulak Mojo. Bulak Mojo janji bengi iki gandeng aku rene sepisanan perdana kula mboten badhe mikir bayaran, Pak. Hebat nek ki luar biasa. Nek Golek. mau sampeyan makakne aku mung salah nek ki jenengan dhewe ya. Aku dhewe Kesadaran ya. disekseni piye weru sak Bulak Rejo. Bulak Mojo. Bulak Mojo. Heeh. Bengi iki khusus bengi iki nggo golek seduluran gak bakal kula mikir bayaran. Lah, kok kendelmen lho sampeyan? Ben dipikir panitia dhewe. Lho tak kira ki nek mentingne seduluran ya kabeh ki dipikir panitia. Lah iya lah nek aku kon mikir kok aku arep melu panitia. Wong aku Tak kira ora apa-apa nek ora dibayari tak kira. alah sesuk mekar kok. Masa Gareng iki duwe mekar? Aku ora bojoku sing rewel iki. Entahlah padha ae. Mek 5 juta setoran 120 kok asem kok. Akeh mendaya ya. Heeh. Mas Nggih, Gareng Gareng kok iso. derek tepang. Heeh, ndang lanjutkan. Nggih, kula Gareng jajak wingking saking Purwodadi Grobogan Jawa Tengah. Status sakmenika sampun omah-omah. Alhamdulillah pun patutan lari setunggal setri umur 4 tahun. Terusan apa ya pendidikan terakhir. Aku ini apa sekolahku ya? SD wis, SD wis. SMP wis, SMA. Oh, SMA. Kuliah ya wis. Oh, kuliah ya wis. Ya lulus. Alhamdulillah. Kulot, Mas. Loh. Kumlot to. Kok iso Terbaik lho, terbaik. Lah ya nilai terbagus itu. Heeh. Kumlot iso kulot-kulot dikathok. Sak ngisore kok, Mas. Kulot dikathoki. Lah iya aku sak ngisore kumplot. Oh iya. Sak isore kathok. Luar biasa. Mas Gareng jajak kenapa kok enek embel-embele jajak? Lho, Kuwi apa jajak ki apa? Heeh. Nek bae warga kene ben ngerti. keparingipun wong tuwa dipun paringi tenger utawi asma utawa jeneng Didik Sudrajat. Ning wong desa kuwi jaman aku jek cilik rak pelo nek nyeluk ora Mas Derajat ning Mas Jajak ngono lho Mas. Oh. Terus dadi teko gedhe nyeluk Jajak ning alhamdulillah dari nama Jajak iso jajak kutha-kutha sak Indonesia. Wah, maksudnya jajak itu tanggapan. Ora, Lho, lah golek jajak-jajak rosok. ngono kok. Mas Didik Sudrajat jenenge. Injih. Wah, ya apik lho jenenge, Cek. Aku kok Dik, coba apik jenengku ya bagus kok. Wah. Ya tak akone emang pas nalika rupane durung di apa kuwi celoneng-celoneng putih. Ya aja dirupak-rupake dalang bagus kok ngarani kancane kok rupa. Kok ya- Wajah Pasuryan, Lah, Pasuryan. Ngono lho. Pasuryan ora karo melet kemayu nek ra umum. Wajahe durung di oneng-oneng putih Gareng. Heeh. Oh ya jek enom. Heeh. Aku kok Dik ngono ya ora usah mbok pamer-pamerke. Aku wong ngalelah lembah manah ngene iki lho Bu. Bot-bote Maksudnya nek ora macak Gareng. ora macak gareng. Kuwi wajahe karo aku Lah karo dalange jauh. ganteng kowe. Ganteng kono. Oh. Pak Aku pengen ganteng aku ora bayaran wong sing ngejak kono kok. Saya tak urus Mas Gareng. Piye neh? Kok iso njajak ki pamrih dongane wong tuwa ben iso njajaki ndi-ndi tanggapan ning ndi panggonan jajah desa milangkori sekeh omah dienggoki ngono kae lho Mas. Heeh, berarti iso dibagakan orang tua ibarate tanggamu arep maido kowe ki isin. Alah Mas,
Mas aku. Mergo sampeyan iki wis njajaki ndi-ndi, mergo saka dongane wong tuwa ngekeki sampeyan jeneng Didik Sudrajat, derajate dhuwur mergo njajaki ndi-ndi. Bener Mas. Heeh. Aku nek yo bar padu karo tanggaku. Lho. Ngarep omah. Heeh. Penyebabe? Elek-eleke kira aku disekolahke wong tuaku. Iya no. Aku sekolah ngantek lulus sarjana. Sarjana. Bareng mulih lah kok aku gareng. Heeh. Tanggaku ngarep omah semonto. Halah ora membo oleh sekolah dhuwur-dhuwur, tunggene balik sekolah ra dadi pegawe gur diadi gareng. Tangeh lho nek iso sugih. DC ngono karo Tanggaku Mas. Loro atiku. 2018 kuwi. 2018. Tak eling-eling teko saiki. Cek loro ya Mas. Tak parani ngomahe. Heeh. Halenono pisan kas unimu aku ngono. Halenono neh tembungmu. Ngarani aku ora iso sugih tangeh ra ngono. Titenno tak buktikan 5 tahun lagi ya. Heeh. Padahal mau ngecene 2018. Alhamdulillah pangestunipun wong tuwa karo pangestunipun para tamu 2023 Mas. Heeh. Tahun kepungkur. Alhamdulillah. Parani neh. Parani no, pembuktian. Tembungmu mbiyen piye? Baleni neh aku. Tangeh nek gur dadi garen nek iso dadi wong sugih. Langsung tak jawab Mas. Bener omongmu aku. Kok iso bener iki lho? Lah nyatane ora sugih-sugih. Lah ngono ngopo mbok parani neh? Ya gur memastikan nek bener. Ora duwe isin rumahku. Alhamdulillah iki lho delok penonton pirang-pirang. Sampeyan ngene iki ibarate anu Mas. Apa itu ibarate ana tembung to. Apa? Golek ana jeneng dhisik, engko Nggih. jeneng mara dhewe. Heeh. Aku jane urung doyan jenang, jenange mbahku sing urung wis ra tedas sego tak gekno jenang kok. Mosok aku mbok wae jenang. Ibarate sampeyan ning nganjuk baru beberapa kali ibarate babat-babat dulu. Heeh. Dadak babat sing dibabati apa to Mas? Kayu entek resik saking omah dadi tembok sing dibabati lho apa? Jogan resike ngene wis ora nek runggut babar blas. Maksudnya ora usah mikir biaya. Sing arep mikir sapa kan ini biaya dipikir panitia kok iso ngeyel kowe iki lho. Maksudnya ki piye ya kok wangel men to? Maksudnya ki ngene iki lho. Maksudnya aja mikir dhuwit, ya to? Aja mikir dhuwit. Ibaratnya sampean nek wis pentas ngene di akeh sing tresno karo sampean, engko sampean engko nek regoi nututi dhewe. Kowe ngenyek aku. Lho. Wek, Lho. Mas, ah iya kok. maksudnya ki aja mikir biaya nemen. Bener Mas, wong urip ki aja gur sak mangsa sak obah sak krembyah kok sing dipikir mung dhuwit. Nek iso sak obah sak polah krembyah sak obah golek ana berkah. Mbok menawa saka berkah kuwi awake dhewe linambaran saka Gusti dadi wong sing uripe kebak barokah. Amin. Tuladane ngene Mas, Tuladane. dioyak kaya ngopo nek awake dhewe sangune pancen mung gelas. Entuk banyu sak ember sing digo balik ya mung sak gelas. Sak gelas, betul. Umpamane aku nyambut gawe kok bayaranku kudune kok 200 ndelalah bengi iki entuk 100. Mbok menawa sing 100 karo Gusti Allah dijoli seger waras. Amin. Ning enek saka mangsa janjane kaya jenengan morak perkara rego dundunan mang. Janjane upama jenengan kok kudune bayaran 100 ndelalah kok njaluk 200. Karo Gusti Allah sing 100 kuwi dijaluk mbah dijoli saka kesehatan, mbah dijoli saka liya-liyane masalah. Mula wong urip pira-pira nek disyukuri muga-muga berkah. Amin. Contonen aku lho Mas. Weh. Aku gareng iki gareng sing sarwa cukup. Oh. Keluargaku tak cukupi kabeh Mas. Aku omah-omah wit taun 2019 teko iki alhamdulillah bojoku urung tau nek ora kecukupan kabeh tak cukupi. Contone lagi ndingi. Bojoku kancane do tuku motor Jawil Mas, kancane tuku motor Nmax aku mbok ditukokke. Ora usah dadak ngenteni sesuk Dik saiki. Piye Mas? Cukup ya Dik, cukup. Sik. Tanggane do tuku gelang Mas, aku rek gak mbok tukokno gelang gak sah sesuk Dik, cukup ya Dik, cukup. Sik. Siangkrik iki. Wong sing sarwa kecukupan. Kok tembungmu ra penak ngono to? Kok ra penak ngopo? Uripmu ki pokok prinsipmu sarwa cukup. Heeh to? Iya. Upamane kaya bojomu Bojoku eruh tanggane tuku motor tuku Nmax. motor Nmax. Sambat ning sampeyan. Sambat ning aku. Mas, montore kancane anyar. Iya, Dik. Aku njaluk motor sing kaya kancane. Cukup ya, Dik, cukup. Mas, tanggane tuku gelang, Piye, tuku Dik? kalung. Mm-mm. Aku ya pengen gelang karo kalung kaya tanggane. Cukup, Dik, cukup. Alhamdulillah bojoku iso nampa teko saiki blas ra ndek apa-apa. Bojo ora tanggung jawab kuwi. Ibarate ngono ki disembadani, tegese cukup iki ditukokke. Sing nggo nukokke apa iki aku urung cetha kok.
Jare sing mikir panitia. Lah mula kuwi panitia ndang digenahke kok gak ono sing genahke belas e. Wis, aja wis melu aku. Oh melu kono. Wah iya no. Kok kono pira, Pak? Kowe iki ngece iki, nek iki ngenyek, mbok kira aku seneng motong, pamane kok dhuwur grojok-grojok tekan isor kricik-kricik. Sing rasa pong petuk lagi pisan yo, Pak. Aku lak Maksud- kudu ngono critane wong-wong kuwi. Lho, wis mbok kira nyileti bajarane kancane ngono. Mangsane. Ora. Rasa nesu. Ngono masane kok. Masaku. Lagi petuk pisan kok iso ngarani sing ora-ora. Iya ya rasa galak-galak. Lho, nyapa? Mosok aku dicipok. Ora maksud iki tresno karo sampeyan. Tresno muga-muga dadi seduluran ya, Mas. Amin. Amin. Ya, Ayo alhamdulillah. sing bangu ndongakne apa, Mas? Ndongake mugi tansah gemah ripah loh jinawi murah sandang murah pangan adoh saka syukur sakit bilai lan mala bencana ciningkira saka etan baling etan saka kulon baling kulon saka kidul baling kidul saka lor baling lor sak paran-paran sak dalan-dalan entuk kawilujengan nyandunga sekar cepaka mulya manggiya yuwana basuki bagya mulya widodone ring sambikala amin Allahumma Amin. Wah, luar biasa. amin nek gak semangat to Bu Baleni nek dongane wit awal. amin Allahumma Amin. ngono lho Sik dongane wit awal dibaleni. Ben kompak jajal baleni pisan gak sih? Sing mulo cempaka mulya barang mulo. Cempaka mulya terus nyandung boto mulo. nyandung cepaka mulya Lah ya aku rapal baleni jajal pisan kas aku nak kompak. Amin kabeh. Heeh, jajal. Yuk. Lapo aku mang donga dawa-dawa. Nek sastramu apik kok. Apik ya lali kok ya. Ngono kuwi spontanitas kok Mas. Masa kon baleni. Kon baleni angel ya wis. ora temu. Enggak maksud iki dongane kaya wong dalang ngono lho dongane. Alah ora sambuk pamerke ning kene. Piye to? Aku roh tenan lho iki. Alah isi Prodadi lho, rektore sapa? Alah. Hah? Apa? Isi Prodadi. Isi Institut Seni Indonesia. Purwodadi. Lah, ngosek to, ora enek ya. Enak. Isi ki eneke Solo, Alah, Yogyakarta, alah, Bandung. Alah. Kok iso kon Purwodadi barang ora enek iso isi lho. Eneng Mas. Rektore lho aku. Dosene bojoku. Mahasiswane lho sitok anakku dhewe. Lah ngono kok disombongke. Isi sing jurusane pedalangan karawitan tari kuwi. Mosok enek Purwodadi. Oh, nggonku pertanian kok jurusane. Lah ngono kok seni lho. Seni menanam padian ya enek to, Mas. Oh iya. Biyen tandur kan ditata karo mundur sakniki kan modele jejer legowo kae, ditandur karo maju. Terus mboten mriki enek. Ora enek wong kene guru brambang kok. Kene malah mesin duluan. Malah mesin. Iya, Luar biasa. Dongane mong lho aku sastrane kaya wong dalang ngono. Alah aja. Aku nek ndongakne ora runtut kaya ngono lho Contohnya basane. nek jenengan ndongake piye? Nek Nggih ya ndongake. muga-muga dusun kene baldatun thaibatun warapun ghafur. Oh ya lumrahe dongane kiai ngono kae. Oh iya. Ya sampeyan iso koyo sastrane apik nyandung cepaka mulya. Lha ngene kak sastra sing indah, sastra sing apik kaya dalang. Alah, aku tak baleni mbok tiru. Kok iso wedi kesaing iki lho. Ya ora kok wedi kesaing. Nyapa? Aku kalah bagus, mosok engko kalah pinter. Orane sik ta. Orane ngono. Engko sampean gek-gek dalang ning macak dagelan. Dalang ning nyamar dagelan. Alah rasah ngono aku isin, Mas. Lho. Kok isin iki piye maksude? Alah ning endi nggon wis do ngerti aku kok, Mas. Lho. Wong kene Alah wong kene ya do ngerti. dalang wayang kulit ora kok dalang kerusuhan Mas aku. Rumangsaku. Iki bloko suto blak kotang terus terang para Bloko sederek. suto blak kotang terus ketok. Nah, terus terang kok terus ketok. Lah yo nek terang ki ketok. Jujur wae niki Mas Gareng Jajak niki nate nyecep ilmu wonten isi Surakarta jurusan pedalangan ketitik. Tepuk tangan. Kok guru yogane tok sing tepuk tangan ya? Malah wedi ya. Kok gawanmu gegek yogaku. Iya ketok cacah. Orane ngono. Mawe aku sampean WA to. Nggih, Mas nggih. Akbar mengke dalu nderek ngrusuhi. Nggih. Terus tak pencet kontak. Oh Mas Gareng Jajak. Kok grup yang samai alumni pedalangan isi Surakarta. Berarti sampean nate ora ketang sedelok utawa lulusan alumni jurusan pedalangan isi Surakarta. Jujur ya to. Pedalangan to. Ayo. Tepuk tangan ngono neh engko. Yo piye yo Mas Awi jane isin, Mas. Terus kok merendah ngono. Ora merendah. Lah piye? Contone jenengan lulusan Institut Seni Indonesia ing Surakarta jurusan pedalangan balik nyang Nganjuk dadi dalang kondang. Amin. Lu bareng aku lulusan Institut Seni Indonesia ing Surakarta jurusan pedalangan
balik gareng. Loh gini Mas, ibaratnya wong lulus saka lulus tekan kampus sih ora diajab, tidak diharapkan dosennya kudu ibaratnya dadi sapi kabeh padha kabeh, dadi wedhus kabeh ora. Beda-beda, ning tujuannya tetap seni dan budaya. Enek sing dadi dalang sing kondang, enek sing dadi guru mulang seni budaya, enek sing dadi kaya sampean dadi gareng. Gareng kan ya dapukane wayang. Wayang kan jurusannya pedalangan. Ane penak dalang kok, Mas. Lho kok penak dalang lho. Cek 15 yuta. Gareng sewengi 350 ya, Bu. Mangan jobo. Ijek mangan jobo ya. Aku wae lurung entuk. Aja ngono. Dalang ki angel lho, ibaratnya pucuk rambut nganti jempol sikil 6 jam tidak berhenti. Lah ning kan mentale iso ditata, Mas. Lho, kok mentalnya Lah madepe rono lho gak berhadapan langsung karo audien beda nek dagelan, Mas. Berhadapan langsung ki nek gak duwe mental spiritual sing kentel, amoh, Mas. Ngeblak lemah kasep, lor kidul, roro iki ngawur. Ibaratnya dalang iki penak mergo ngadepe debok. Ora menghadap penonton. Rekoso dagelan, Mas. Madhep nonton ngene iki lho. Wong semene nyawang aku kabeh ngerti, masyaallah, gumun. Tontonane ning kene kok iso rumangsaku. Ya jan nek pancen iso isi Surakarta jurusan pedalangan ning dadi gareng. Tuduhnoke ora ketang sak itik ibaratnya banyu sak cipratan, ibaratnya banyu sak cidukan. Apa tuduh? Aku ki Piye? aku iki pekewuh, Mas. Pekewoh apa? Mas Gareng Jajak dikongkon dalang setuju napa mboten? Suara rakyat adalah suara Tuhan. Nuwun sewu panitia, niki ampun lunas dereng. Mas kuwi nek dereng, kula upama kon gareng mungkin bayarane separuh gareng kula nggih. Dalang e. Piye? Piye? Ibaratnya umpama durung lunas. Durung lunas. Nek nganti aku kon ngicipin dalang, yo bayare sing paruh nggo garenge wong kon dalang kok. Wis lunas kok. Nek wis lunas. Lho, lah aku gak bagi aku. Ya gampang perkara dhuwit aku karo sampean napa. Ngene lho, Mas, ora kok perkara mbuktekke aku iso lan urane iki ora kok ngono. Aku rikuh karo pekewuh. Lho, iku pekewoh iki apa? Perkara. Nek nganti aku njajal mayang gek ternyata apik aku sok ben nek sing rene aku ndak kowe gelo. Wis jajal bayangno perasaanmu piye? Mongko kowe wis pindho. Aku terima tahun ngarep nek nanggap sampean aku tak gareng. Tenan lho nggih. Mang tulis Pak Panitia, besok tahun ngarep sing galang kula, sing gareng Mas Akbar borongane 2,5 juta Pak, komplit niku. Oh, deal. Iso murah men 2,5 juta lho. Wis ben wong ora payu kok lapo. Ibaratnya aku tahun ngarep Gareng. iki rumore ya. Tahun ngarep garenge aku. Nggih. Dalange Aku. lho. Borongane Dalange sampean garenge jenengan. oh, simulasi sik ning ngono. Simulasi dalang kene. Contoh. Simulasi. Ning tenan kok nganti sesuk kok luwih payu aku ditehen iki. Nganjuk awas aku. Tepuk tangan sederek. Nggih. Oh ya ben kaya gareng ya. Tepuk tangan. Monggo Mas Dalang. Mongko pakliran kuwi nut jaman kelakone. Dawuhipun almarhum Ki Mantep Sudarsono. Pakliran wayang kuwi nut jaman kelakone. Tuladane gawe sanggit garap lakon, bedol kayon terus limbukan kuwi ya entuk. Entuk. Bener ora? Bener. Dedok. Waduh. Iki dalang koclok kok piye to iki? Ayo dalang nut jaman kelakone kok, Dik. Iki apa? Serebek apa-apa? Bedol kayon ya ayak hong to, Mas. Ngawur dalang. Iki garenge rung metu ya? Urung. Ya wis kene sik. Klasik. Latihan. Bedol kayone kuwi nganggo ayak hong, Mas. Enteke tung tak ayun-ayun. Iki ringan model piye? Alah garap, Mas. Kowe ora mudeng garap belas. Iya. Iki jenenge
nuk jaman kelakone. Iya simulasi ya. Simulasi. Nggo taun ngarep aku ndalang. aku Gareng. iya. Borongane pira mau? Oh, 2.500. Oh iya. Eling-eling ya saya. Bedol kaya nayak hong terus udah tak tung dadi ayun-ayun. Oh, iya. Ora usah nggo irama dikirongi. Oke? Oke. Iramane tanggung mawon. Oh iya. Tanggung jawab. Setuju Bapak Ibu? Oke. Lagi iki lakon dalang kon serampat. Penonton yo damen kok. Kok damen to kowe iki? Lu pacak dalang kok serampat. Lho, dalange sapa? Jenengan. Lah iya manut Iya, Purwasila manut. nastane dalang, Mas. Serampatke, Cok. Wis to ya. Terus iki. Wis. Tepuk tangan. Ini cek dalu Mas Gareng. Alhamdulillah ya Mas Gareng ya. Lho, iki terus to. Dalange sapa, Mas? Jenengan. Lah iya manut dalang no. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalang Kucuk. Wilujeng. Hah? Mas Dalang Kuculuk. Oh, iya ora badi kaya ngono Oh, kuwi ra kena. mboten mareng nggih, mboten Ora mareng. kena karo dalang kok, Mas. Aku yo manut to iki meng. Nggih. Kok aku ora bayaran. Nggih, kados pundi Mas Dalang Jajak? Nggih, kados pundi? Aku pekewuh, Mas. Ora. Aku bar iki engko nesu. Ora nesu. Ngene apik aku wayangane piye? Sudah. Ya dalang no. Berarti ana limbukan ya ana critane no. Suluk tantang-tantangan. Perang ya. Ya wayang dadi dalang ngedep kelir, ngedep debok kok. Aku iki kelingan, Mas. Kelingan apa? Biyen zaman aku nom-noman iki Heeh. untuk bojo iki gara-gara lomba perang. Lho. Sing menang untuk bojo paling ayu dhewe. Alhamdulillah, Mas. Heeh. Bojoku elek wong kalah. Ngono diumone. Perang apa? Wayange apa? Wayange kulit to, Mas. Wayang kerdus ya tugel ngawur. Maksudnya ki tokohe. Lah ya genahno wong lek tekok wayange apa kok genah semene wayang kulit kok tak tekok. Anoman musuh sabrangan apa? Musutan kali yo kenek. Rasa nyabrang. Tak jupuke kuwi anomane wis ana. Sabrangan iki. Bae dadi dalang duwe peniti ya enak. Masyaallah. Duwe penyimping. Wah, Kok dadi gareng, dadi peniti lah kok iki bareng kok akeh men sambene. Apa-apa engko tak embuhi 50. Hei. Sing imbui malah kono. Wah. Ki apa sih? Suluk apa? Suluk, Mas. Oh. Cengkok isi Purwodadi. Iya. Paham to, Cok? Oh, sik urung isi suluk wis tepuk tangan lho. Cuangkahang gro sesumbar lindu bumi gonjang kanjeng kumaludo kadi guntur ketup omo pengkah jaloniti mbak lumenda Hop. Ki suluk cap damen piye to kuwi? Suluk kok nganggo dalu dang tutu dentak dang. Suluk sing prabu sing berwibawa. dalang kuwi kulinio sregep sinau nyawang endi-endi nggon ben banyak khasanah budaya iki cengkok Purwodadi kowe iki ra ngerti suluk kok Iya, nggih Pak Dalang matur. sobomu kurang adoh Iya. original iki Iya. Tuhu Sang Wisnu Bathara arsa hang lebur bumi nyat langene Heeh. tangane atos ngampleng pisan langsung semaput
Lah kowe karo anggota perang kesuwen. Lah kuwi ra ngetokno nek Anoman kondang no. Kuwi dalang lumuh kuwi. Alah ya kowe sing gak jos. Anomane kondang-kondange wayang tangane atos sikile mantep kok. Lah penonton kadung ngenteni tantang-tantane kaya apa, perange kaya apa. Lah kok Anoman gak ketok sekti. Kowe iki mudeng ora we. Karo anggota mang dadak suwen. Oh, alah kaplok des mate wong iki wong kondang. Oh, alah. Berarti ngono ae ora sanggo perang ya. Ora, wis wong kondang kok. Lah nek cara ngono wayang bar jam 1 no. Lho, ngono kuwi karek pinter-pintere kowe to, Mas. Oh, maksudnya pinter-pinter Ya iki gak semaput to. Semaput. Tambani urip neh ngono. Diantem neh, Semaput neh. semaput neh. Terus mamane wektune jek turah. Ditambani neh. Urip neh. Sik tapi wayang apa puskesmas yo tambani. Oh, alah racus blas kowe. Mula banyak belajar dari saya. Aku ngakoni kok Mas, aku jek Joko Tingting. Mula perlu banyak pengalaman menyerap ilmu kepada sampean sing wis duwe bojo. Lah ngomong to. Joko Tingting, aku ndak wongo lho masyarakat Mbulak Mojo, masyarakat Weru wis ngerti. Akbar delon apa nate? Dalang akbar krungu, dalang akbar gendaan, ora nate. Dalang akbar kambon wong wedok apa nate? Ora tau krungu. Aku ora tau krungu, Mas. Heeh, ora tau krungu ta? Sampai ngono piye, Mas ya? Heeh, mergo primpen. Mergo aman, heeh. Primpen. Primpen. Mula aku njaluk ilmu nyang kowe. Yo, aku nek petuk Birgita lho, ewoh aku, Mas. Bir kita sinden iki Iya. penyebabnya pekewo. Lambeku rasane ijek, Mas. Tak tupapuk. Iya, aku nek petuk Birgita ki ewoh aku. Lambemu Rasane ijek, rasane ning lambe ijek ana rasane wae. aja saru. Ki di live streaming konotasimu negatif. Kok iso negatif lho? Lha ning lambe rasane kaya jik. Lah ditau dikaplok sendal kok. Oh. Akhirnya Masang dikapakno. Yo pikiranmu sing elek Joko kok pikirane ngeres. Oh iya. Oh. Layak wong primpen. Wes ya. Wis yo. Heeh, wis. Aku yo ora enak hitungane rek suwe-suwe. Wis ngono ae. Wis ben roh kondang ya Pak Anoman ya sekti ya. Sekti. Kok nek perange kok suwi berarti ya. Maksaku lindu bumi kepiye meng. Kok mbok tiru. Ora. Apa kok tiru? Aku ndowo ditiru, kok suwok ditiru, perang ditiru. Heeh. Mari yo bejane menang kowe. Aku gur kalah bagus asem. Sik to, ngarani apa mau? Nek petuk bir kita pakai mergo Bibirku jek ono rasane, Mas. iya. Kon ngadeg no. Sapa? Ya bir kita no. Ya pokewuh no. Lah pakai Lah mosok aku bar dikaplok sendal kok ngakon. Ya aku. Lah wis kono ngono. Ya Mbak Bir kita. Ayo berdiri ya berdiri ya ngancani Mas Gareng. Ki dalang jajak. Seputar aja. Ya. Ya. Oh alah. Lho. Ngene kok tak arani pengrawit apik. Pengrawit kok ora pengerten blas. Sinden lho lingguhe ning kono. Jumeneng lho gur tuwa kene spotmu ya dawane ra umum. Lho. Ya ben sinden iki golek keringet. Heeh, ben ora kademen iki kan nek adem. ketok golek keringet kademen ya medun sik mubeng rono to, Dik. Kok teko kene pas spote ban. Ya kesel no lek medun. Lah ring golek keringet. Iya. Wong kok ngene. Berarti spotnya gak entuk dawa-dawa. Ojo dawa. Contohnya spot sing gak dawa ki piye? Kowe munggah ya. Nduk tak tok dodang, tok dang tok jam bar wis ngono lho. Oh, dijajal ya Mas ya, Piye dijajal. mong. Sik ae Mas iki ae. Nah, iki aku pamane duduk iki sik ah. Kita hadirkan satu artis yang cantik nan jelita dengan khas suara merdunya cantik orangnya. Pernah tenar di masa kemerdekaan yang pertama. Kita hadirkan. Suwi men to. Kok iso masa kemerdekaan zaman Londo ya. Kowe gak Cina biyen. Ora. Ada gede ayu. Sapa jenenge, Mang? Mbak Bir kita ngono kok iso. Mbak. Eleku bir bintang. Hei. Senenganmu kuwi. Kita hadirkan gede ayu. Bir kita. Tung tung. Wes ngono wis kok kene kok iso bingung lha apa. Kok elik men to? Ora pokok eleke Mas, ini tanggap situasi dan kondisional. Kok ger tungcrut Kok mak ngono to. ceret ngono to Iya, Mas? Kok mak ceret? Wong terakhir lagi mules kok. Makasih ya Mas. Selamat malam Wilujeng Dalu. Nggih, Wilujeng Dalu Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penontonnya sik semangat ya Oh Pak. semangat. Ya Mas Garing ya Mas ya kademeni penontonnya sik ngematke Pak Dalang, ngematke sampean ini hebat berarti warga Ning Weru. tenan tak akoni warga iso kumpul menyatu, guyub rukun iku nek nonton wayang.
Jajal nek kita anggapane ora wayang ana sing gelut, ana sing tukaran, ana sing ngadeg, ana sing linggih. Lah nek wayang lho pinarak jenjem, lenggah, mirsani anteng, penonton yang baik dan kondusif. Umpama ora seneng paling ngadeg balik karo rasan-rasan. Lah nyapa rasane? Diapure ngono ditanggap. Kuwi nek ora seneng. Lek Nyatane seneng ya do pinarak to. Kaya ya. bengi iki alhamdulillah. Lila. Ayo menyapa warga masyarakat. Niki acarane bersih dusun, Mbak Bir. Nggih. Leres. Ngagem pantun kemawon nggih, Loh, Pak. pantun Dalang. boleh, Pinter boleh. iki calon guru iki. Tuku melon karo aki. Mesti kelon iki yo. Hei! Tapuk. Live Ora streaming. entuk saru, ora entuk saru. Ya melon iki. Yurung mesti to, didengarkan dulu. Aku nek roh kene kudu wae. Hei! Kudu apa? Kudu semau omongan wae. Oh iya, Ayo tuku melon, tuku melon. Tuku melon karo aki. Para penonton mugi panjenengan kathah rejeki. Amin. Terus aku ya duwe pantun kagem Pak Dalang, Mas. Apakah itu? Kok kene ya? Nah, dipantunin no. Ayo sing apik ayo. Pantun ya. Marang terus ke Mekah. Apa itu, Mbak Pak Bir? Dalang, ayo kita menikah. Hei! Loh, kan statusnya kita kan ya sampean wis wisuda ki ya wis lulus ya to. Ayo, Ngerti? arep sauran apa kowe? Kita ora trimo ngono kita Siapa tuh aku gak terima? Oh, alah kowe manasi aku to. Lah Alah. Jare wis duwe bojo. aku ki duwe tuku sego goreng ning Pilang Kenceng. Mas Gareng ra iso ngalor. Ra iso mancing maksudnya ra iso mancing, Ra iso ngalor karo mancing lho. Lah, Mas. Ora maido, Pak Bu. Piye, Mas? Biyen seneng aku tak tolak rek. Mula yo ngelek-elek aku terus ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, aku los modele. Sampean Mas, sampean ini apa effortmu ning aku apa? Pak Dalang iki lho efforte. Asta Brata ya nek kepanjangane ngerti gak? Apa? Aku sayang Birgita Ayu. Ha, tenan. Piye Astabrata? Aku sayang Birgita Ayu, pas to? Sampean effortmu apa? Effortmu apa? Gareng laras ya apa? Serat ayu Mas, Mas gareng laras sih. Grupnya jenenge apa, Mbak Bir? Gareng laras. Ngawur. Lah, Aku ndek grup dhewe. apa? Madya Palastro. Madya Palastro. apa kuwi? Madya ki di antara, Palastro ki mati. Dadi kerawitanku setengah mati. Ora payu to. Ora payu Lah wijine. piye? Enek grupe ora tau tanggapan. Ape diarani nek gene grupe nyatane yo latihan. Nek piye jajal lah. Sing penting latihan terus. Penting kumpul. 2,5 yo dong moh. Nanggap campur sari. ya, Dikancani Mas. Mbak Bir iki lho. Kowe lu dalu no. Nggih, Mas Gareng, Masya lama tidak Allah. bertemu ya, Mas. Bocah kok ayune kaya ngene. Masa ta? Iki anake wong pira? Hei! Anake sapa? Anake sapa? Wis ora wong pira urunan. Wong nek pendidikane rendah ngene iki kok, Pak. Lah. Lho enek wong tekok karek nyauri kok nesu-nesu. Ora nesu lho gunane sampean Lah anake nek karek pira? tak tekoki anake wong pira jawab piye? Loro. Lah ya ora ampung to perkarane, kok dadak nganggo nesu. Wong aku anake wong sak desa ora geger kok. Lah kok anak wong sak desa. Akeh men to? Akeh men. Kok akeh men Apa ngawur kowe iki. Lah piye? Pak aku main gedangan, ibuku gedangan, podo-podo sak gedangan sak desa kuwi lho. Oh, iya, akeh wong sak desa. Anake wong desa ngget. Akal pikir cepet. Banget to. Ya. Aku berarti kurang pinter ya, Mas. Bocah-bocah iki gur menang ayu karo ganteng asli. Goblok. Weh! Kurang ajar. Iki nyuwun sewu ya, ora kok umuk, ora kok takabur. Apa? Aku lulusan SSN, sarjana seni. SSN. Mbak Bir kita kemarin juga baru diwisuda menjadi sarjana seni, lulusan ISI Surakarta jurusan Karawitan. Kemarin baru saja diwisuda. Kok iso Sampean ngelokne nanya, kocluk? oh. Saiki titel iso dituku kok. Niku. Angger gelem mangkat karo bayar SPP rutin ra yo lulus. Nek sampean pinter tak bedheki, Mas. Bedhek ana. Bedheki. Donya wis sadurunge nek donya aku wis bedhek-bedhekan kok. Karo sapa? Iya iki. Goblok aku malah ketok gobloke. Ayo bedhek ana. Nom-nomane Raden Janaka iki sapa? Nom-nomane Heeh. Permadi. Ya. Nek nom-nomane Raden Kresna Raden Kresna iki Narayana. duduk jari pinter, jari SSN, jari dalangi. Ora ngerti ndang apa? Nom-nomane Janaka sapa? Nom-nomane Permadi. Nom-nomane Kresna. Lho, aku tekan sampean aja malah aku. Lah ya aku gak ngerti re. Nom-nomane Raden Kresna iki ya Jarwa. Sik to kok ngawur to kowe iki. Jarwa, aku ya roh kuwi sekolah ning isi iki ngerti kuwi aku nom-nomane iki Jarwa. Nom-nomane Janaka kuwi Permadi nek Heeh. nom-nomane Kresna kuwi Narayana. Bu panjenengan nembang ular kambang, Bu. Heeh. Heeh. Lho, tekon buke iki lho. Iki lho, Ibu iki sinden iki roh Seksi. sampean iki ra roh. Tak matne aku nyeleh. Ya. Tak mireni sing tenanan iki. Heeh. Kok ngono jare aku pinter. Heeh. Jenengan Bu, heeh, cobi. Ya wedi
wedi Bu Aku iki. kok wedi ta. Lah kok Lek ini ngono Mas kok amake kaya lho, kelinci ngono ya. Ben mat ngono lho Bu, kok kaya kelinci. Mas. Tenan iki kaya kelinci tenan. Malah kelinci nek gak mbok los-los. Malah Yo aku- ke sampean. Aku malah dilirik karo melet. Sendian sepuh iki gak kadang. Iya. Monggo Bu. Monggo Bu. Jarwa muda. Jarwo muda, jarwo muda. Heeh. Mudane sang. Lah, iki lho. Mudane sang. Prabu. Krasena. Hup. Terus to, aku yang ngerti ku sakjane kuliah ning ngisi, Mas. Jarwo muda, Ah. mudane sang Prabu Pinten Kresna. sapa sampean karo aku? Dadi Pinten aku mudane ta? Prabu Kresna kuwi jarwo. Jarwo. Wah, lah ngono ya melu film lho jarwo. Ayo. Kuwi jenenge wangsalan. Oh, pangsalan. Jarwo muda kuwi tegese ndek nom-nomane Kresna kuwi jenenge Narayana. Ayo Jarwo. Ya sak dagan. Kalah to karo Kalah, ta? misormu, kalah to. Kalah, Ayo ta? balesen. Balesen, Mbak coba. Bir kita nek iso pancen. Wong aku ora dijiwe tok kon bales. Betul. Ya kan bedean. Adu kepinteran iki lho, Adu Mas. IQ. Ah, adu IQ. Kowe kok nek kalah gelem ngaku goblok, Ya, ya. Tenan lho, Tenan. janji lho, deal. Oh, deal janji. iki mau rak perkara wayang. Iya. Wayang. Aku suspae teko apa ya? Lho. Wis, Apa, wayang? teko, Gamelan? gak teko. Heeh. Aku teko anu apa ya? Apa? Kewan-kewan. Ya, hewan-hewan. Oh, aku jurusan pertanian masalah. Oke, iya iya. Loh. Ana perkara kewan apal aku. Iya, isi jurusan pertanian ya sampean. Kowe ngerti? Apa? Lu ngerti apa ora? Ora. Podho. Lho. Piye to Mas jare kewan-kewan? Aku rung teko. Urung. Ya weh omong nek rung teko. Ya, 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 wis meneng aku. Bedane Heeh. manuk Manuk. karo kucing. Nek manuk sikile loro, nek kucing sikile papat. Betul. Alah, Betul. cetek, cetek. Ya toh, Pak, betul, Betul. ya, Pak. Nggih ngono. Lah. Lah aku rasa kowe cah SD cah TK yo paham. Loh, Jawaban yang spesifik to, Dik. Nek manuk mabur nggih. Alah. Nek kucing mio-mio. nek manuk diarani nek manuk. Lu tak lu. Wis apa wis kalah wis aku ngaku kalah. Aku kalah to. Ya, Kowe ngerti kucing? kucing. Kucing nek dilus-lus turu apa mlayu? Turu. Nek Kowe manuk. Kowe ngerti Nek kucing? Heeh. Kucing nek dilus-lus Turu. apa mlayu? Turu anu turu. Lah nek manuk. Lah manuk Lah manuk Sing guyui karepmu piye jajal? lah sampe ini bedane lho. Bedane kucing karo manuk iki lho. Kucing nek dilus-lus turu. Lah iya lek Manuk manuk. sadurunge dilus-lus wis mabur sik. Goblokmu. Hei! Lah wingi gak dajak guyu ngopo nek rembug manuk? Lho. Ya tak. Kowe kok tau lus-lus anu kucing? Hei! Kucing. Kucing ya ya. Aku mak diek ngono. Hereng kulino. rata tuh. Wis ya Mas. Wis, Wis tembang ya, atur tembang, panglipur. Aku panglipur suka mari Nggih. suka. Sik tak selingi maos anu nggih, layang nggih Mbak Bir. Oke, Monggo. Sugeng dalu Pak Dalang, kula nyuwun gending. Podang kuning dibawani sesideman dibawani. Gending menika kagem warga Weru Kang Sarta Bulak Mojo. Lan kagem Bapak RT RW ugi kagem panitia. Matur nuwun sugeng dalu lan sugeng amirsani. Mangga Mbak Bir milih podang kuning menapa Podang sesideman. kuning sesideman. Podang kuning kemawon. Oke. Podang kuning ngambil Nggih. titikane Dik, ya Dik kelas ya. Masya Allah. Kok nek ngene kok adik kelasmu akeh Mas. Alah sing gambang iki lho masamu. Nyapa Mas? Enggak tingkat. Dosen. Dosen ini Astabrata ya. Astabrata kepanjangan dari apa? Aku suka Birgita Ayu. Lah, diakoni lho karo Pak Dalang. Kowe kok yo muni berarti tenan to Mas? Ora, iki mangan anu to. Singkatane kuwi ya. Wedi Dalang iki. Ora, nyapa wedi. Yo. Nganggo bawa. Dibawani. Oh dibawani. Heeh, Mbak Bira ya. Slendro Mas ngomong. Wis. Kupingmu lho, Reng. Mosok Kupingmu loreng. 6 ro. Oh pas 6 ro. Mau jenenge nyongo nek 6 ro. Lah keduren lah 6 ro. Lah Mangga, Mbak. Nadyan wujud timong peksi. tepuk tangan.
suarane apik wong sing ulang aku. Isi Prodadi. Iya. Mak warai mendem ae aku. Lah nek ra kowe mendem kok gelem karo aku. Tak tau apa ya. Rekake kowe gandrung aku ning aku menolak ngono ya. Drama teater kecil-kecilan. Iya, dadi aku kono seneng aku, ning aku rek ora menolak ngono lho modele. Terus ki Pak Dalange dadi apa? Alah sing nonton. Aku ngono ta. Oh iya. Aku sing menolak ya. Iya, Kowe iya. sing seneng aku, Heeh. kowe gandrung aku. Mas Iya, iya. Gareng. Rek-rekake kowe kedanan aku ngono. Heeh ki. Mas Gareng. Alah aku gak seneng kowe. Mas Gareng aku terus nang karo kowe, Mas Gareng aku terus nang karo kowe, aku tebasno jajan, aku tebasno motor, aku tebasno mobil, Mas Gareng. Raya oke wong wedok meteng nganggur. Lah kok mata nganggur iki. Seneng ya ora ngono kuwi. Lho, nek seneng mesti effort ngokne apa-apa. Hah, wi lho. Janji ayi, Nang nggih Kang Mas. kowe besok yen Oke. takon tak karo Heeh, bakal Mas. tak tukokno gelang saon. Sik to, Mas. Sakone. Saonone. Oh, malah jadi ditambahi sakonone. Lah duwe ra enek kok saon. Sak gram ora gablek aku. Itu gale cukup mong lho, tunggale Iya cukup. kuwi tunggale cukup ya cukup. Ngono ora ditapuk sendal. Iya cek krasa lan iku. Ya. Ndi ki mau, Mas? Halo. Iya. Manis neng Kan iki kudu jinjit berarti. Mas. Rasa mbok contoh, Ora. Aku nyoto jinjitmu lho, kok jinjit ngene Lah nyapa. dhuwur kowe yo diarek ini padha. Kuwi apa bahasa apa kuwi jane kok Iki lho tinggi badan. Oh, iki. iya. Ini aku lho jinjit ngene lho, Mas. Iya, Dadi kan iya. ben iso dhuwure padha. pikiranku kon Oke, ndi. oke. Oh lah iki Joko ning ngeres. Primpen apa? Primpen. Iya. Ya bir kita barang kuwi. Nyapa aku. Wes ya terus. Wes, aku kok kowe to? Piye? Wes kowe. Gantian, Jane- gantian. Jane aku iso ning gandeng. Ya wes sampean Aku sik. ndak dereki menang-menangan kowe. Gantian. Rasa wenggan Modal swara itu ku mobil, Duh. Lah piye sampean modal gareng entuk apa? aku modal swara padu dene. Lah tanggaku tak suarane ra penak. Lah aku ya kesalahan ngomonganmu nyeleki tak, Mas. Iya, kahanan Dik, sombong iki nomor 1 nek kere keri-keri ta mikir. Penting gak sombong. Ya. Terus Golek isi podang jar iba bunga hatiku nyanding bisa dadi tambah nyapa nih nyapa Aku menolak. Lah nyapa ta ngono kuwi iki nyapa mosok enek wong lanang nolak kok iso Lah iya. koyo cempe malah. Padake wedhus ya. Nang ngene yang ini. Ya ditibake ya. Oke Pak Dalang Podang kuning langgam dulu. Yuk buka celuk, monggo dados. esok awal Terima kasih Mbak Birgita. Matur sembah nuwun nok bir kita Duduk ya dulu. alon-alon legi asawtara. Heeh. Gandeng kancane yo akeh. Iya. Kak yo lir gumanti to ya Mas ya. Ya Nggih, leres Mas Dacak. bocah kok ayu ning ngono upama manik ngono. Manuk kok manik ngene. Ki ngono cendrawasih. Oh, Mbak Birgita niku. Ceria, bahagia, wajahnya terlihat bersih. Oh, cendrawasih. Terus
nek kidule Mbak Selgi, Mbak Selgi. Mbak nek iki nganu kutilang darat. Lho. Apakah arti dari kutilang darat? Kurus tinggi langsing dadanya rata. Oh iya. Kurus tinggi langsing, dadanya rata. rata. Terus terus gesere meneh? Kae podang kuning. Dulu. Kok podang kuning? Posturnya sedang, kulitnya bening. Wah, podang kuning posturnya sedang, Kulitnya bening. terus Mbak Enggar. Jalak Bali. Kok iso jalak Bali iki lho? Janda galak tapi baik sekali. Iso malah. Terus terakhir buke. Kae wis radoyan manuk. Mbok liyane diimbake manuk iki ya ben adil siji manuk kabeh. Nun sewu Ibu, tak sih kersa manuk. Ngomong kok Mas. Samono to Bu nyekelomik to Bu. Ora gelem gedhe kok. Pripun. Syukur wis syukur. Nun sewu, napa tak sih seto manuk? Nggih mboten mesti ngoten. Ya. Kok iso mboten mesti Bu? Kok mboten mesti Bu? Ndelok cuaca. Wah! Iso delok cuaca lho. Oh terakhir pengalaman akeh kono kok. Mas aku diterusne Mas ya. Injih nderekaken Tak nderekaken. waca tak selingi dulu. Injih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Yu Cange. Kepanggih malih dalam rangka bersih dusun Bulak Mojo, Dusun Weru, Kelurahan Werungotok, badhe nyuwun gending, caping gunung, podang kuning ninggal katresnan, sambel kemangi kalian kapilut. Gending menika katur dumateng para pamirsa sedaya. Pak Lurah sarta setapipun. Sasampunipun bersih dusun mugi-mugi masyarakat diparingi sehat walafiat sambikala. Amin. Ditebahaken balak bilai penyakit, godha Amin. sekala, musibah napa ingkang dijaga bakal tineka. Amin ya rabbal alamin. Saking panitia RT 4 RW 1. Alhamdulillah. Ugi dalu niki Mas. Nggih. Disponsori oleh Toko Bu Sumiati. Toko Bu Sumiati? Lah kuwi enek tulisane Toko Bu Sumiati. Gak ngerti to. Wis masak gareng kok iso diawas tulisan Toko Bu Sumiati iki lho. Mengko dur prese mobil putih ning jero. Ngawur mobile wong di door presne. Anu ya, Nggih. iki Mbak Anggun. Mbak Anggun ingkang pundi piyayine nok? Heeh. Menika. Oh, yang kuning. Masya Allah nek mesem ngrontoke jantung kok, Pak. Kabeh-kabeh kok dilemayu, Mbak Bir kita mong dilemayu kuwi ana Mbak Anggun ya dilemayu. Lah tek ora piye to, Mas? Tek ra tak lemayu bojoku elek Pak. Sepati Jan. Oke. Mangga, ayo. Iki mau iringane Bali yo tarikku kecak, wong mripatku yo blolok-blolok modele yo. Piye nek tarik kecak piye mong? Iya. No, tarik kecak iki. Tarik kecak, malah kaya wong-wongan sawah. Alah sak bahagia. Disapano. Kowe lujeng dalu, Nok. Iya. Daleme pundi, Nok? Waum. Hah? Apa kuwi? Ngene iki apa to, Mas Gareng? Ngene iki apa, Mong? Ngene iki apa? Ali-ali. Apa kok mundak gedhi ngene iki lho? Gelang. Oh, gelang. Hah? Iki lho apa? Heeh. Wah. Namine sinten? Kelak Anggun Mas Dalang. Oh, waras no. Kok mbok takoni kok Nun sewu, Nok. Daleme pundi? Kula Tulungagung Jawa Timur. Tulung Agung Jawa Timur. Nggih. Waras ya. Nun sewu, Nok paring asma sinten? Oh, Daleme pundi, Nok? ngaung. Wah, balik ngono Walah, bareng petuk ngalek tok modele. ya suwane pinten Mbak Anggun? Kula masih 22 Pak Dalang nembe. Walah, Datang mriki mau jam pinten? Kula setengah 6 sudah sampai belakang panggung. Tekon ini. Yuswane pinten? Wah. Oh, lah mau rene apa? Au. Suwen nok modele kok. Aku wis wis mari. Mbak Amining kok. Oh, sing teko wong bagus wis saurin ritik. Bareng sing teko aku, Lah urung-urung wis mbok ngene-ngene mau. wong ki aja pilih kasih, wong ki aja sok gampang wong ki aja sok seneng pilih kasih, aja mban cindhe mban siladan, aja sok seneng mbau kapine.
Gak paham kowe cah nom-nom ora cetha saiki kok modele kok. Maksude Mban cinde, mban siladan. Cinde kuwi cinde ki lho, no. Niki cinde. Lah niki. cinde Cinde. kuwi. Nek sing anake sing apik terus dimban digendong cinde, penak. Nek sing anak gak disayang dimban siladan. Siladan ki pring sing disisiki tipis ya jenenge siladan. Kuwi iso mbeler dadi loro. artine banjilatan berarti pilih Pilih kasih utawa mbau kapine. maksudnya mbau Bau kapine. iki bau kapi kethek. Baune kethek kae dhuwur seh. Dadi nek karo anak-anake karo kancane aja sok seneng didhuwurke, didendhekke, kudu dipadhakke. Oh. Duduk sama rata berdiri bareng-bareng ngono lho Mas. Mare sampean elek tenan oh Mas. Lho lah kok kowe sing ngono mbok kowe elek kondo aku kok terah kok. Masam kowe tok, mbokku yo ngarani aku elek. Alah, alah ben bangga kowe puas ya. Sithik. Mbak Anggun. Dalam. Ayo arep ngaturne napa niki? Mau pemundutane. Kathah monggo. Dipilih. Napa kula kan jari Tulungagung. Oh ya, yang bernapaskan Tasnya Tulungagung. Jaranan tadi ada ninggal katresnan. Oh ya boleh, Boleh nanti dijarane ya Mas. dijarane.